Sajane ora dhewe. Kancane ra dak teko. Wis ditolakne.
rada seru banget. Kita rada balik. Rada sangar. Bisa salto lah. Bisa gitu. Rasa salto lah. Jadi, wah penek iki penek anu, penek jajan iki lho. Angel. Boleh kasus iki oleh bocah nek kosong ngono. Wah, terus piye iki? Angel iki seratanane. Angel iki. Kopi. Wah, jawane ringan kopi. Sa. Jenengmu sapa, Mbak? Aku. Ya. Wis tak. Kowe, Pak. Kowe. Aku teman kok jenggo. Lupa. Hei, ngelok apa, Mbak? Kopi. Oh. Kayak. Kopi nang dine mau. Durono. Lah nek dhewe utang-utangno le sakake le. Ono ae kopi bubuk, Mbak. Kopi apa le? Kopi pahit, kopi ireng iku. Utang-utangno le nek ora duwe duit.
Oh, ini bung tangan ini ku mau. Bu, ya lu. Lu kok cepet mulai. Lho, carane ngobekno ngene iku le. Ngerti. Kelanganane Bapak Arman. Jalukku yo kopi sing wis digawe lho. Aku ora wis ngomong ngene kopi bubune. Kopi sak ibuke. Ayo apa yo? Apa ya? Bari kayak gini. Bari ya kayak gini. Ya. Santoy. Yo, jalukku. Kopi bubune piye? Wis ora kopi. Langsung Surupan. yo wis ayo Mas. Iso tenan. Iku anggere ping telu ngono iku yo. 3.000 le sawerane. Wis 30. Woi. Kandhane yo dijewer aku kowe. Saran Pak. Ayo, ayo. Aku ora dikewer dhewe karo gue iki ya. Hitung lho. Aku hitung lho. Aku kok bagel ya ora dikewer dhewe ya. Koyo aku Pak. Iya. Aku koyo Aku mau sing melok bukuan ya ora dikewer. Oh,
kesurupan bokon. Aja pecuti lho, Le. Petung wae. Ya, boy kok ngomong di Semerono kancane. Wah, temenan. Iki jalan iki ceritane ya.
Boleh.